Nggih, Bapak Ibu sekalian, menika kula wau dawuh saking Mbak Yu kula sayem. Nggih, menika garwanipun Pak Diyoto, nggih. Pak Decarno, Pak Decarno saiki ya wis mantun. Wah, elok wis tarik-tarik. Jos pokoke. Endi piyayine? Aning Pak Decarno wis mari malah ponakane sing dadi meneh. Marep ngidul ke bocah wis pokoke jos pokoke nggih. Bapak Ibu menika namung guyon, Pak Deyoto, pokoknya kabeh trah putra wayah saka Mbah Parto tetep awet sehat lancar rezekine nggih. Allahumma amin. Boten namung keluarga Pak Sito Bu Sarmi, dulur Karanganyar ingkang samiya lenggah bakenipun kita ngodinonga paringa berkah barokah saking Gusti nggih. Satemah kita gesang awet, gesang ingkang berkah lan barokah murakabi ing sedanipun. Amin ya rabbal alamin. Anis kita panggil. Mana kasih support dong buat Mas Umar mangke bibar setunggalagon ketinggalipun dungkap manjing wancinipun adzan duhur bersama Mbak Mesti. Kita tunggu, kita panggil adik kita mana Anis Sampur Sarinya Indonesia Mbak Mesti dong. Bahrun audio Saiku syutingnya piye kabarin Nduk sik? Nah. Sae Om. Ndekno kok Yu Sarmi iki ya aneh-aneh. Mbok wingi ning nggonku ki rasa nganggo penyanyi. Luwih ngirit. Wong anak ponakane kabeh iso nyanyi. Nggih. Menika Dik Anis. Nduk. Arep nembang apa iki ngomong-ngomong? Memori berkasih. Oke. Kalian jenengan nggih Om? Oh, enggak. Sama Om Nyoman atau sama Om Sumadi atau sama Om Haryono ya. Ini sepenting aja karo Pak Desito Nduk, kok ndak malah nangis ya. Yuh, kakangku jan elok pokoke sip. Wong didudutke keris Nduk aku. Lah iso-iso kok cowok iki kok. Nggih, Pak Desito nderek bingah Yu Sarmi wis kasembadan. Yuh bolak-balik wong anak yo gur siji kok Nduk. Wis muga-muga pokoke tetep runtut sedayanipun. Memori berkasih. Ya, Om Sumadi kemarin sudah, Bang Nyoman sudah, nanti untuk ada satu lagu Maya ya. Kali ini kita minta tolong untuk adik saya yang dari Gracekan. Menika putranipun Mbak Yusukiem, ingkang kakung putranipun Mbah Ati, juragane sawah. Yo lehar, engko selak dhuwur le. Dalam sebuah lagu Memori Berkasih, bagaimana Om Haryono? Angkat tangan ya. Kalau tidak bisa tolong angkat tangan ya. Kalau ya sip wis ketok. Mas Sumati atau adikku Aidin. Ayo Le. Masa kalah lo apa-apa. Om Sumati yo. Aku apa Om Sumati? Ya, Om Sumati. Karo Le ya Le, Nduk ya ora apa-apa tenang wae. Spesial buat Karang Taruna ya. Karanganyar. Telah ku coba memintal kasihmu biar menjadi ikatan abadi. Namun apa daya terlerai janji kita
Makasih, tepuk tangannya dong. Matur nuwun, nggih.
Nggih, matur Mas Nardi, Om Nardi kados pundi? Sampun, nggih, kandel rumiyin menika ngoten.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinaratan pangesti malingga murda kunjuk Gusti Kang Maha Kawasa. Hamur wani wedharing budaya lungiting basa endah edining swasana. Nggih saged sandya tama kang kapiji saking kagunan Jawa pinangka pemut lambang tuwin tuladha. Sadaya hamengku pituduh sesulang mewah sesulup hanyembuh marang indahing kawruh temah sembada ingkang ginayuh. Mila hamengku lambang tuwin tuladha labet purwa madya menyang usana. Lambang sumurusa hamung sedya tama kang ginanthra muhung sawiji kang KSD. Nenggih lumaraping dharma bekti ingkang nyembuh marang arum lawan kuncaraning nagari. Nuwun inggih kunjuk wonten ngarsanipun perpepunden sepuh sesepuh aji sepuh ingkang satuhupana ing pamawas miwah lebda ing pitutur luhur ingkang pantos pinundi. Para priyagung pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang winaredawing mring drajating kautaman. Sumrambah sagung tamu kakung piweh putri muda werda ingkang pantes winisuda maradani kakrama. Nuwun inggih amit pasang kaliman tabe mugi dinepatna ing tolak manudu mawang tawang-tawang tinebena ing siku dendaring Gusti Kang Maha Kawasa. Sasampunipun samenis sawetawis sengin jigandika sami pinarak lenggah. Bebasana satpana ing riwis sumeleh rasa panemu kangsa. Mugi kepareng hanyiram tirtaning kawicaksanan miwah tirtaning kesabaran. Satemah kalilanana kawula ingkang marak ngabyantra munggel sabda ligas wacana nenggih kepareng mangenjan wara. Nuwun inggih mundi dawuh saking panjenenganipun Bapa Parasita sekalian garwa putra kulawarga ingkang madhepok wonten ing Padukuhan Karanganyar, Desa Sumberjo, Sempin Laladan, Gunung Kidul, Handai Trahing Ayub, Jakarta Hadiningrat. Wonten kalodhangan siang samangke katemben kewalaha ing ngleluri budaya ing gelar-gelaring wiwahan prasaja. Mangkon bojo kramiat Maja Pawestri ingkang awewangi Dyah Rorayu Mirma Arisya Syafitri. Nedya nambut suwitaning kakung lawan Bagus Abdul Rahman. Yoga kinasih saking panjenenganipun Bapa Suparadi sekalian. Ingkang pidalem saking Padukuhan Bupati Desa Dawungan, Masaran Laladan, Saragen. Nuwun inggih karana suka marawata suta. Mila kula pinuju ing karadi kinarya ngaturaken rantamaning prastapa suka bujana panigraha widi. Menggah laksita kang kapurba kinarya panrawung kaptigatining parasdya ingkang kepareng kunjuk wonten ngarsa jenggandika sami. Ingkang angka sajuga magut sapala pambuka. Tumunten daya-daya kalajengaken lumaraping Sri Hatmaja temanten putri lenggah ing sasana Palangarna. Parandene babaring sabda pasrah saking Sang Duta Naramacana tumapaking trilaksitaning gati. Tan kantun babaring sabda panawi saking panjenenganipun Bapa Parasita sekalian garwa putra kulawarga ingkang kasaliran panjenenganipun Bapa Badri. Natkala samono nggih nyuwus keparang titipurna kaadalalung tinampan Sepranata. Nedya kalajengaken panggihing Sang Harinata Wapindha. Parandratur pambagya harja yuwana tumetes adicara ingkang angka panca. Parandene babaring sedya wudharing gana nedya kepareng nyuwun berkah panjenenganipun Bapa Naradhyana kinarya candhaking raga. Kinarya pratandha cetha titipurna pawiwahan lamunta. Hambuk bilih temanten saripit wis binayong saking sasana wisuda tama manjing wiwaraga Trayasa. Sedyaning kayu nedya kepareng tangkep
asta dhateng kunduring sagung para pepundhen. Niki kunjuk wonten ngarsanipun para pepundhen sepuh. Sesepuh haji sepuh ingkang satuhu para ing pamawas miwah lebet pitutur luhur ing patos pinundi. Para priyagung pangemban-pangempating praja satriyaning nagari ingkang winardaweng mring derajating kautaman. Suprabasa agung tamu kakung miwah putri muda werda ingkang pantos mini suda maradaning akrama. Mengapakaken Purwa Madya Masana. Rot reroncening titi laksana ingkang kepareng kunjuk wonten ngarasa jengatika sami. Hewanire mangkenipun daya-daya saking pambiya Waranadya Hambel Kawi, Hamurwa Kandha kanthi titi laksana ingkang angka sajuga nuwuning magut sapala pambuka. Pinaka purwakening kadara jumbuh kalawan wewangsaning para pinter saha sabdaning para winasis. Datan wonten pakaryan ingkang langkung utami kinarya hamurwakani salire karodi. Kajawi kita sami nyadang-nyadong lumintuning Syekh Nugroho Agung saking Gusti ingkang hanyipta jagat. Kanthi menika sapatawis sumangga nuwun kawula derekaning septa. Hastungkara meruncat keringating liat, cindane ngawiyat mangaras mring pepadaning Sang Hyuwang Purbaning-rat. Mugi lekas wekasing sedya. Bujana suka panigraha widhi. Ingkang kepareng winengku miwah kapangku panjenenganipun bawa parasita sekalian garwa putrah kula warga Purwa Madya Wasana kalampahan kanthi manggih yuwana nir ing sandikala. Allahumma amin. Mekaten sakelimah sapala pambuka saking pambiyawara hewantene mangkenipun kinarya hanggawe wanjir Patpraba miwah swasana tumunten daya-daya Srihat Maja temanten putri Binayangkari lumarang mangayun dan inggih lenggah ing sasana Palangkarna Udayana rinengga. Ewantene caos sininga kunjuk dhateng para pepundhen bilih lumaraping Srihat Maja temanten putri samangke jinampangan dening Sang Juru Wasesa Paraga Busana babaran saking Sanggaryas Asesalon ing mapan wonten ing Padukuhan Kerendetan Jatingarang. Sawetawis kunjuk dhateng Sang Rada Hapsari mbok bilih wis kepareng samapting kati sawega diri. Mugi kepareng daya-daya rumagang ing karedi hangan timustikaning pawibahan tanah sanes nedya kepareng kasuwunaken tambah donga pangestu dhateng sagung sukala kaginurmatan. Mugi saged nedha ing karya jumbuh ingkang ginayuh ngganya kepareng lelumban nitih baitaning bebrayan. Natkala sampun lumaraping Srihat Maja temanten putri Lamunta Cinandra Pindha Puspita kang hamonca warna. Pinangka gempalaning kandha nenggih punika tawarnane nenggih lumaraping Srihat Maja temanten putri saking sasana piningit nedya manjing wonten ing madyaning sasana pinajang
Kawestingan sinuba-suba menyang Sinembrama dening para tamu ingkang datan kenging winilang lamunta Cinandra tanpa beda puspita panjerah. Wos kawestingan kadis sang sita miyak tebeng himanying himong ngregemeng hanaweng moyo-moyo sekolamat lamat yayah prabaning Purnama Sidi. Lenggih kang dadi sekaring kidung Sri Hatmaja temanten Putri Samangkewa satata mangreh busana. Eling-eling sang Hyang Panganten Putri wiwit timur hambung ganggung ginunggung mring pepoyaning kahutamen. Mila datan mokal prapting dewasane jejer wanodya utama kang hanggo catur pralampita. Ingkang angka sajuga Sri Hatmaja temanten putri ngagengaken panembah ing ngarsaning Hyang Kawasa. Lan percaya marang utusane kang paripurna nenggih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sri Hatmaja temanten putri dahat nyengsemaken ingkang garwa miweh tan gadhahi watak sulaya lamun toha ing kemban dawuh. Ingkang angka 3 bisa ngreksa raja branane. Parandene ingkang pungkasan Sri Hatmaja temanten putri lamunta tinilar ingkang garwa ngupadi boga lawan wastra saged njagi diri kaluhuraning wanodya. Natra samono kakandhe dening Sang Rada Apsari. Ing pengangkah nedya lenggah ing sasana dampar kursi rengga sasana Sri Pengantiya wenang sinebat ing madyaning sasana pepajangan. Sapecak mandheg sapecak tumeling cipta minta nugrahaning Gusti ingkang akarya lupa. Mugi kalaksananing sedya tansah pinayungan yuwana niskala. Samarga-marga binayang kari dening Sang Rada Apsari. Kasuwun ketambah donga pangestu dhateng Sagung Sukalenggah kinurmatan. Mugi saged ledha ing karya kaya kepareng lelumban nitih baitaning bebrayan. Mugi tansah jinangkung dening Gusti Kang Maha Agung. Satemak-wagang gono kulawarga ingkang ayem tentrem wiwit alamadya jana loka prapting ing swarga loka baka. Natala samana prapten hubungan kang tinuju lenggah ing sasana Palakaratna Udayana. Leng-leng rame waling katong-tong mring pajare tumpanduk kang winisuda Sagunging tamu kakung mewah putri kang sinedahan hingga kerambi hingga wit saking rohwating Ilai Robi satemah Sri Hatmaja temanten putri lulus niskala lir ing sambikala manjing wonten madyaning panti swasa kalis durmaganing lampah ing pengajap nedya nyadang-nyadong limuntuning Syekh Nugrogung saking Gusti ingkang hanyipta jagat ngiras pantes nyuwun tambah duka pangestu dhateng Sagung Sukalenggah kinurmatan. Ewa dene mangkin daya-daya wilanganing gatra wacana nggih pamedhar sabda pasarah saking Ki Juru Pangarsa lampah nuwun inggih Bapa Priyagung luhur pinaka pangijawantah
saking panjenenganipun Bapak pisan Sutresna nggih Bapak Suparati sekalian garwa putrah keluarga ingkang pidalem saking padukuhan Bomati Ndawungan. Kadhe menika katur dhateng Bapak Dwija Manggala Rahayu Kayun wedal tumunten daya-daya kawula caosaken matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala amrud dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad amma ba'd. Nuwun kula nuwun katur panjenengan para pinisepuh, para pepunden, para aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang pantes pinunggi. Konjo sagunging para tamu kakung miwah putri sinedahan ingkang pantes winangku ing pahormatan lumpeberipun dumateng para kadang sutresna pametri budaya agung ingkang satuhu kinurmatan. Langkung-langkung panjenipun brayat agung panjenipun Bapak Parsito Ibu Sarmi ingkang pidalem wonten ing Karanganyar RT 3 RW 15 Sumberjo Semin Gunung Kidul Ayogyakarta Hadiningrat ingkang tansah kula hormati. Sedheripun kula matur sumangga sareng-sareng kita sami manengka puji dalasan puji syukur matur sedaya Allah Subhanahu wa taala kacehna wonten iri kehalangan pargian ing siang punika kita tasih pinaringan karahayon kawlejengan ugi kaharjan ing saengga saged sareng-sareng makempal wonten pahargyan ing siang punika kanthi manggih kawiwangan. Boten kesupen sholawat wen salam mugi katetepaken dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu menggah pitulunganipun kita antu-antu ugi kita arep-arep mangke wonten yaumul qiyamah amin Allahumma amin. Sagung para tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing pahormatan ing mriki kula satripun nyunagung pangudra sami bebilih jasad kawula ing mriki mundi dawuh panjenenganipun Bapak Suparti sekalian Ibu ingkang kinen hamrasahaken nggih punika Sriat Mojo temanten kakung haninggih pun Bagus Abdul Rahmat ingkang pidalem saking Dukuh Bomati Desa Ndawungan Kecamatan Masaran Tlatah Bumi Sukawati Sragen Asri. Bobilih sang punika panjenipun Bapak Suparti sekalian Ibu ing sang punika lumantar kawula ingkang sepisan ngaturaken salam saha taklim katur panjenipun Bapak Parsito sekalian Ibu kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang nomor kalipun mbok bilih sowan kula sak gutrah kulangsa kinen hamrasahaken pun inanganten jalu ingkang sesilih Bagus Abdul Rahmat mugi mbok ing enjang siang kala sampun kaijab kabulaken miturut satatanipun negari ugi miturut agami Islam mbok mangke ing pargian siang punika kasuwun hamanggihaken saha hamisuda panggihipun ingkang saestu ing siang punika kala aturaken miturut satatanipun adat widi widana ingkang tasih lumampah wonten ing Karanganyar Sambirjo Semin Gunung Kidul ingkang kawengku wonten ing Yogyakarta Hadiningrat. Mbok beliau sawetahipun mangke kula semogaken dumateng panjenenganipun Bapak Parseto sekalian Ibu wonten ing mriki.
Saking bertemu kakung miwah putri ingkang piyantos ing pahormatan ugi suwan kula sakudrah wangsa bebilih ing mriki sinartanan abon-abon majmuan ingkang kala wau boten saged kala sebat baka sawiji bebilih wujudipun nggih boten sak meranani bebilih namung pangajab panjenipun Bapa Supardi lan Ibu dadosaken kareketan antasipun keluarga ageng panjenipun Bapa Parsito lan Ibu ugi panjenipun warga ageng saking Masaran tlatah Bumi Sukawati. Saking para tamu pelenggah ingkang satu kinurmatan mbok bilih ugi sowan kula sak putrah kuwangsa nggih punika sinartan Werdono ingkang kalempit sadèrèngipun blancang seta. Mbok bilih ugi kula mboten mangertos isinipun ingkang pangajab panjenenganipun Bapak Suprati sekalian Ibu namung kangge urun ragat anggenipun margia pun kinang manten pengantin sekalian. Ugi mbok bilih mangke kirang solangkungipun lumantar kula nyuwun ageng-agengipun patra pangsami sak ageng-agengipun. Ugi pisuan kula wonten mriki kinantenan brayat ing semanten kathahipun mbok bilih punika nggih tangga tepalih sanak kadang mbok bilih ing pargian sang punika dadosaken bot repotipun panjenipun Bapak Parsito lan Ibu wonten ing Karanganyar punika dadosaken kirang nuju prana kirang suba sita anggen kula sowan kirang sopan santunipun kawula ing mriki nyuwun ageng pangudra sang sami sak ageng-agengipun. Ugi ing mriki kawula kapurih ngaturaken mbok bilih sampun paripurna titi laksana pargian wisudan Sirat Maja manten kalih mbok bilih mangke badhe lumengser wangsul wonten ing Masaran namung nyuwun donga pangestu saking panjenenganipun Bapak Parsito ugi para pinesepuh wonten ing pargian sang punika mugi salamipun kula mangke lumengser wonten papan pargian punika mantuk wonten dalem sowang-sowang tansah pikantuk keselamatan tebih saking nirkala nirsambikala amin Allahumma amin. Ingkang pungkasan panjenenganipun Bapak Supardi lan Ibu mangke nyuwun dumateng panjenenganipun Bapak Parsito lan Ibu keparenga hanglarapaken punang manten sekalian bebelih wontening Surya sekawan likur November warsa kalih doso kasuwun nyuwanaken Sirat Maja temanten kekalih wontening Dukuh Bomati Dawungan Masaran Sragen Klabet Bumi Sukawati. Saking para tamu para lenggah ingkang satuhu kinurmatan bebelih mekaten anggen kala ngaturaken pasrah punang manten kakung ing siang punika mbok bilih kawula rumangsi kathah anggen kula matur tamtemtu kathah kelepatan kula nyunagung samudra pangaksami ingkang saageng-agengipun. Mbok bilih pepet pepuntaning atur akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Wusnya kababar pita wadolan manise Basanta lawan Perbawani sinawung nglukitani tembung kang pemanis manuhura kebak ing sagarawa bebasan saglugut ulang-kaling sarik mopi narasasra temah datan wonten ingkang tundha bima sawetawis babari sabda pasrah saking Ki Juru Pangarsa lampah nuwun inggih Bapa Priyagung luhur minangka pangejawantah miwah talang basa saking panjenenganipun Bapak Ibu Besan Sutresna ingkang saking Padeguwan Bomati Desa Dawungan. Hewanire babaring sabda panampi saking panjenenganipun Bapak Parsito sekalian garwa putra kulawarga. Kadhe menika mirukan kunjuk dhateng pepundhen kula ingkang winanting rahayu mirukan Bapak Badri mugi kepareng samapta ing gati sawega ing diri sedyane kaya nedya nanggapi babaring sabda ingkang sampun kawedhar wonten ing sawung ajeng tan kantun katur dhateng panjenenganipun Bapak Parsito sekalian
sawetawis kepareng hanyumbul jumenengipun Bapak Badri Pusara Wedal kawula supanggaaken matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun sagung punden sepuh aji sepuh sesepuh ingkang saduhupana ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang dahat pinundisa kinabekten. Wonten ngarsanipun para pangemban pangembating wilayah ingkang minangka pandum saha panuntuning para kawula tasih ingkang tansah kawula hormati. Wonten ngarsanipun para rawuh kakung putri ingkang satuhu bagya mulya. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu saha sapengombyong putra pinanganten kakung ingkang saking tlatah dusun Pemati Ndawungan Sragen ingkang pantes pikantuk sagunging pakurmatan. Sewu-sewu gunging samudra pangsami awit kawula paribeksa ngempil kamardikan panjenengan sekalian injih karena aurat kawula ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Parsita sekalian Ibu ingkang supados kawula nampi menggah atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu lumantar cundhakan nglampah. Anamung saderengipun boten suben sumangga tansah kawula dherekaken ngunjukaken raos puja-puji miwah panuwun syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Njawit saking peparing rahmatipun kita sedaya tasih kepareng makempal wonten ing papan menika kanthi manggih kawilujengan sedanipun. Para menika sepuh aji sepuh yang tansah kawula bekteni. Mengka ingkang salajengipun ing sewau ajeng panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu saha sapengombyong putra pinanganten kakung yang saking tlatah dusun Pemati Ndawungan Sragen ngaturaken salam taklim kawula tampi kanthi bingeng manah kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi njawit saking salam taklim kala wau saged handayani ing sedanipun. Mengke ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu ugi amasrahaken putra pinanganten kakung pun Bagus Abdul Rahman. Mobile sampun kawula tampi kintaing kanthi bingahing manah. Nggih syukur alhamdulillah nggih awit saking pikantuk doa restunipun para lenggah sedayanipun. Saha pikantuk rahmat saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Putra pinanganten sekalian sampun saged kalampahan ijab kabul kala wau kirang langkung tabuh sedasa kanthi manggih rahayu wilujeng nir ing sambikala. Mengka ingkang salajengipun mbok pilih panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu anggenipun amasrahaken putra pinanganten kakung ugi kinanten mapinten-pinten syarat sarana mbok pilih mboten saged kawula sebat setunggal mbok setunggal sedaya kala wau kawula tampi kanthi bingahing manah. Nggih mugi-mugi sedaya kala wau saged anyekapi anggenipun Bapak Parsita sekalian Ibu Hami Moho putra pinanganten sekalian. Para wanita sepuh sesepuh ingkang tansah kawula hormati. Mengka ingkang salajengipun mbok bilih ing samangke sampun paripurna. Bagian wonten ing kalenggan siang menika. Panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu saha sapengombyong ingkang saking tlatah dusun Pemati Ndawungan Sragen badhe kundur mbok bilih tebis saking raos panundung panjenenganipun Bapak Parsita sekalian Ibu sumrambahipun keluarga ageng
wonten ing tlatah dusun Karanganyar Sumberjo sumening mriki namung nderekaken sugeng kundur mugi-mugi lampah panjenengan sadaya ing samangke dumugi dalem panjenengan suwang-suwang tansah pinayungan dening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mengga ingkang salajengipun mbok pilih keparengipun Bapak Supardi sekalian Ibu supados binjang tanggal 21 November putra pinanganten sekalian supados kagiliraken wonten ing dalemipun Bapak Supardi sekalian Ibu. Insyaallah Bapak Parsito sekalian Ibu sagah alasane nggiliraken putra pinanganten sekalian. Para punden sepuh aji sepuh yang tansah kawula teni mepilih pekaten anggen kawula nanggapi menggah atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu. Mepilih anggen kawula nanggapi kathah cicir cewet tuwin kuciwaning atur kawula njawit sedaya kula wau kabekta saking kiranging seserepan kawula. Kawula tansah nyuwun agunging samudra pangsami. Pungkasane ngatur akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Hewatine mangkipun paripurna babari sabda panampi saking panjenenganipun Bapak Badri. Nedya keadaan lan sawetawis lung tinampan Syekh Pranata miwah Dwastuti saking Bapak Dwija Manggala. Katur wonten ngasanipun panjenenganipun Bapak Badri ing mangke nedya kacaosaken dhateng panjenenganipun Bapak Parasito sekalian garwa. Monggo kula sumanggaken. Nggih dipun tampi salaman blek fotone siap. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Pak Bu, mugi-mugi isine amplop mangke kathah kagem tumbasan lembu metal ingkang super turane nggih tumbas sepeda motor nggih Bu. Allahumma amin. Sing penting mantene rukun wiwit alam donya nganti ndelahan. Allahumma amin. Yen wonten barang sing turah disyukuri, yen wonten kekiranganipun nyuwun pangapunten wonten ngarsa dalem Allah. Allahumma amin. Insyaallah bebrayanipun badhe langgeng. Kanthi menika katur dhateng para kadang-kadang Buddha Sewaka sawetawis ing mangke kasuwun nglengser Dwastuti ing wonten madyani wisma pamiwahan tumunten keparang nedya mancing wonten madyani sasana pepengkeran parantene rebat praba miwah swasana ingkang wonten madyani wisma pamundukan niki Sekar Cepaka Mulya Sasele pun Bagus Abdul Rahman nggih nyuwun satata mangkare busana ing pengajap nedya lumarang-mangayun kakanthi dening Sang Wibisara. Nat kula sampun katur dhateng pangombyong pangarak pangarihing Sri Atmaja Temanten Kakung hamba bidhe pus kepareng samapta ing sedayanipun mugi kepareng daya-daya nganti Sekar Cepaka Mulya Sasele tumunten lumarang mancing wonten tetawinging wiwara Gatraya Sawetawinggun. Nat kula sampun jengkaring Sang Nata samarga-marga mugi manggih kawilujengan. Binarung hamung raras rup dasar para kawur yang lirki luku majelu nenggih punika pamijiling Sekar Cepaka Mulya Sasele ingkang ginarebek para kadang sentana warga Wandawa lon-lonan gaya lumaksana nengenaken pengati-ating samarga-marga ingkang apayung budi rahayu sire ing kadurhakan tresna maring karukunan dasar priya sembodo tanpa jodatan lingkuh sairing kewuh bebasan wiguna ing ngaguna tan ngendhan gunaning jalmi nedya hange kapada lumarang mangayun ing pengajap nedya nyuwun tambah donga pangestu dhateng Sagung Sukalenggah kinurmatan mugi hangna kepareng lelumban nitih baitane bebrayan pikantuk wahyuning Palakrama
satemah kumagang gonta kula paraga ingkang ayem tentrem. Nuwun inggih kula paraga ingkang sakinah mawaddah warahmah binawan pripur baning Sang Maha Mirah. Nakala sampun wis dumeng wayahe mangsa kala manjing wonten wis pamiwahan. Nedya Hanyeranto Laksita kang nedya kepareng kapurba. Nyuwun tambah donga pangestu Sri Atmaja temanten sari minedya netepi upacara panggih linut satataning upacara bangsa paniger Graha Widi Widana. Panggihing Sri Atmaja tansah kabiwadha ungeling pradonga pindhane sasra cantaka kang hanggung kekidung. Suwuh rep Data Pitana. Suwuh iku werdene Sirna arep lenggih swasana tentrem Data Hangesti wondene pitana iku luhur. Sirna kang memala mahanani jagat tentrem lamun to kita hangesti marang luhuring budaya. Sri Atmaja temanten sari pinedya netepi lumadining tata upacara panggih. Wes kepareng cunduk ayun. Bah, sing pas, Mbak. Wis pas kabeh iki mau. Pas. Alhamdulillah. Soalnya aku cerak banget iki. Wes kepareng cunduk ayun titipurna hambalang kantal. Ingkang wenang sripat gondang kasih mewah gondang tutur. Nedya sesalaman. Mekaten wijining pangandika saking Sri Atmaja temanten putri temanduk kakangipun. Kawula nuwun Kakang Mas, pangabekti kula Kakang Mas. Iya Yayi. Pun Kakang tampa kanthi senenging pikir Yayi. Kepareng kula nyuwun dipalilah Kakang Mas, kepareng miji ampeyan jengandika Kakang Mas. Sanadyan to gesang kula timpuh-timpuh kula lampahi Kakang Mas kepareng miji ampeyan jengandika Kakang Mas. Iya Yayi, pun Kakang matur nuwun banget ya Yayi. Dasare aku iki kesel Yayi. Nuwun inggih. Natala sampun hangika padha miji ampeyanipun ingkang raka. Kangge hangi calaken Sukerta ingkang cumandha wonten jiwangga temanten. Nggih wis kepareng titipurna. Sajuga mbaka satunggal. Mugi jinangkung dening Gusti Kang Maha Agung. Ayo Yayi. Tak gandeng astamu Yayi. Nuwun inggih Kakang Mas, kula remen sanget. Nakala samono nedya binayang kari lenggah ing sasana Wisudatama. Kanthi menika katur dhateng panjenenganipun Bapak Parsita sekalian Ibu kasuwun hanya ketinggang putra. Sinten malih katur dhateng Bapak Ibu Parsita kasuwun hanya keti ingkang putra. Monggo mriki Pak Parsita. Ngendikane nek basa kawin niku angel ditampa ya, Pak. Kula nggih bingung. Mongko pelajaran saking Surakarta niku basane kawi kabeh niku. Nggih. Monggo Pak Parsita ngajengan mriki. Bapake wonten ngajeng, ibuke wonten wingkingipun.
Jan Pak Parsito niku saking tamune kathah nganti mboten selo. Nggih. Inggih monggo sibu wonten wingkingipun. Bapake wonten ngajengipun monggo. Kersane Kang Putra atut runtut nggih Bu. Inggih Allahumma amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Mugi putranipun Pak Parsito sekalian dipun kempalaken dhateng margining kesaenan. Allahumma amin. Kawistara sang nata sri kemban sindur ingkang awarni gula kelapa tinuntun mring margining kautamen sri kemban sindur ingkang awarni gula kelapa abrit kagambaran manudya wondene seta kagambaran priya. Mugi manunggaling abrit lawan seta Srihat Kaja wonten sarimbit enggal kaparingan pratima kencana kang bangkit atata jalma ingkang awujud atmaja sunu kinarya dadya kekudayangan hati nira temanten sarimbit saya laju lho maraping Srihat Kaja temanten sarimbit ngganya binayong dening ingkang Rama miwah Ibu datan kantun sauntap nenggeseng rada apsari panjenenganipun Ibu Asih Salon tan kantun Bapak miwah Ibu Besan Sutresna ing pengajap sang nata lenggahing sasana Wisudhatama jejer pinangka sang Harinata Wapindha ing pengajap nyuwun tambah donga pangestu dhateng Sagung Sukalenggah Kinurmatan mugi saged jumbo ing kinayuh ganya kepareng nampi wahyuning Palakrama. Natkono samono dewe wis prapta dhukuhan kang tinuju niki sasana Krabiyong pinajang. Nedya netepi tumadining tata upacara kemenang sinebat upacara adat catur satyani. Catur sekawan satyani wis haing ngarani bebener miwah kautamen. Upacara kang dumados saking sekawan perkawis. Iki ngangka sajuga tumadining tata upacara timbangan miwah timbang tresna wenang sinebat upacara tradisi. Ingkang angka kalih lumadene tata upacara paringse kembul bujana tedhak gambar mewah tedhak sungging. Sukalenggah Kinurmatan iki awet saking rahmate Ilahi Robbi Srihat Maja temanten sarimbit Purna netepi upacara panggih linut satataning upacara bangsa paniger Grawidi Widodana latkala samono lenggah ing sasana Wisudhatama hanjang kepilumadining tata upacara adat catur satyani ing mangke kawula sumagaken katur dhateng Sang Ratu Absari panjenenganipun Ibu Asih Salon ganya keparang meratitesaken lumadining tata upacara adat catur satyani wonten sasana Wisudhatama tan kantun ing mangke wilujeng lelenggahan beble wis dumugi wahane mangsa kala Srihat Maja ngawontenaken poto kulawarga kawiwitan berkahipun saking kulawarga Bapak miwah Ibu Besan Sutresna paradene wonten ing kalenggahan menika panjenenganipun Bapak Parsito nun inggih ngrawuhaken hiburanipun seni campursari niki pun sangang sasi mboten payon Pak pun mogok sedaya alhamdulillah ewon dene mek apa ya cik alus-alus nah ngaten alhamdulillah menika saged sowan wonten dalipun Bapak Parsito ngiras pantes caos donga pangestu dhateng Srihat Maja temanten sarimbit mugi wilujeng ing sedayanipun kan menika wilujeng lelenggahan wilujeng pamirasani sumangga.
ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan maliki dipun dhateng kadang kula sepuh inggihipun Naka Mas Ngatna minangka jejering pangandaliwora ingkang sampun paring wanci miwah wedal dhateng kula sakanca gemeni wedal kewala karana wahyaning mangsa kala ing wanci siyang dungkap sonten menika ketingalipun kok sampun ngliyong nggih badhe jawah ingkang pun antu-antu mugi mangke malah kepara beta berkah tumrapipun anggenipun bebrayan anggenipun bepisanan inggih mugi sinanding ing kawilujengan kabagas warasan tentremo hayemo wiwit donya ngantos ing manjing delahan Allahumma amin. Dulur keluarga saking Sragen ingkang ing wanci siang menika sampun kepareng lenggah ing sawetawis matur nuwun cucu ing lampah Pak Dwi nggih pangandikanipun ingkang sampun kawedharing ajeng tumata sinambung pendyanipun Bapak Badri mugi mangke mboten antawisipun namung kelanjen pendyanipun Mas Abdul lan ugi adik kula Mirma mriki tasih kathah Pak Joko Kenya ingkang ayu ingkang bagus kersanipun Sragen kalian Gunung Kidul sangsaya rumaket mekaten monggo menika lajeng kemawon setunggal mboko sawiji dawuh saking Pak Sito gilirane sapa Wuk Cahayu iki mau mboko siji Bamesti ingkang sowan Saiku Production ingkang makarya nyawiji Bahrun monggo Mbak Cici wilujeng siang dungkap sonten Wuk Cahayu nggih Mas sugeng siang ketok kok le seger segerdu apa seger bang iki nek cara kowe iki apa? Piyayi Sragen kono piye kaya semangka tarik ses nggih menika wilujeng siang wilujeng sonten minggahipun keluarga saking Sragen remen tembang napa Sragen Sragenan napa kong napa Pakde sing penting kula saged tepung kanji niku pesene Sragen mriki entene maizena Mas ya iki nek umpama tepung kanji wis tak rembet mau-mau wis mbok ilik-ilik ya Mas ayo Nduk atur langen sing penting gagrake Sragen mumpung katenggalan Nyuwun gelo. dulur keluarga Sragen nyopi tembangipun gelo wilujeng lenggah wilujeng dahar kresepi unjukan monggo Bapak Ibu keluarga saking Sragen nggih pun sekecakaken monggo sarengan lumantar setunggaling tembangipun gelo dados hae kondolo yo lo tarik ya mono Sragene dong Sragene to
dodok rasane atiku. Melu miris nek nyawang kahanan sore iki. Lah piye to Mas? Ning ora apa-apa wong tumetes eluh sing kaya mbok aturke iki tangise bahagia, seneng-seneng. Pak Sito ya ngono, linangkung tiyang sepuh kula Pak Pardi sekalian ugi. Mongkok bombong rasaning manah penggalih adicarane sungkem, Nduk. Nganti mbrebes mili. Iki nggo pengeling-eling pengemut, Nduk Mirma, sliramu Mas Abdul. Panggula wentahe wong tuamu nganti wis tekan tumata anggenmu jejodohan. Muga-muga saklaminipun sliramu tetep tentrem hayem ngantos sing saklaminipun. Amin. Bakune ndang tekad-ceket Nduk Mirma, wong nek sliramu ki rabi, bapak mbokmu ki to tinggal gur gelik-gelik wong loro. Alah-alah kok ya ndelalah ya mongontang-anting. Aku ya semono uga kok, Ci. Piye Mas? Anakku ya gur siji. Wes Prayo dilit neh wis perawan lho Mas. Mbak Yu muka wembuh wis ora iso kok ketoke. Wis dipupus lah. Lah golekne ganti mau piye Mas? Ora nduk aku wis ora iso kok. Isone ya gur siji karep kaya ngono kaya wis gur kae tok wae. Arep kowe sok malangi aku. Ya wis ayo. Maaf, ditutup-tutup monggo. Malah aku kok tekan ngendi-ngendi monggo. Kaya ngene lelakonku. Katur keluarga Sragen, monggo. Ingkang remen kalian tembang niki, wah goyang lho. Aduh. Kita. Neng ngendi nggonku goleki kotak-kote pengen ketemu. Senadyan aja kaparani mung nuruti bareng saiki ketemu ninggalake aku kaya sinendal rasaku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe aku ora bakal Sian, piyayi Karanganyar ki tenan. Nganti gali-gali. Iki nyenggaki apa mbaung? Gagas ki. Nggih Pak kados ngeten pancen awit kala wingi alhamdulillah menika kados pikantuk toya Pak. Mangsa ing ketiga panci leres kirang langkungipun dungkap setunggal taun gitu. Hajatan mboten pikantuk. Nggih. Kula men kalih kanca-kanca pikantuk rejeki lumantar campur sari nggih nembe niki Pak. Dados niki urip sing mburi nika rada nggih. Niki saking Sragen unjukanipun monggo sampi dipun wangsuli. Monggo Pak kanthi mardika sak wontenipun sak keparingipun. Ayo Nduk. Kang Atno wong saiki ki bola voli nganggo MC. Monggo yo dilanjut Nduk, kok kayak gentenan sing ngersake tepung kanji monggo. kaya ngene lelakonku piye napa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo ati saklawase
Inggih matur nuwun ingkang ageng menika kala wau gagrakipun Sragen mumpung kepanggih kalian dulur keluarga Sragen gemeni wedal karena kanca-kanca Mbah Mesti sowan ugi awit siang injang wau wanci tabuh sedasa sampun ngungel nyrantu keluarga saking Sragen. Nduk, yo langsung cah loro wae engko kenuman kok malah ora rata nggih. Menika sami-sami mijelipun saking tlatah Klaten. Mbak Kristin yo ndang ngadeg Mbak Iin semonoka ingkang sowan salajengipun tebang-tebangipun Sampur Sari Mbak Mesti Wijil saking Manyaran Kono Kiri Matur nuwun menika kalian kersanipun rampit sedayanipun Pak Sito Bu Sarmi kagungan kersa pun jangkepi menika ngaturi kadang foto studio ugi video syutingipun Pak Dwi cucuk ing lampah saking keluarga saking Sragen sinten to monggo Pak ingkang pun dawuh tedak gambar utawi foto pinilih kula makili Kang Mas kula ngatno lir gumanti gentosan sumusul ingkang angka kalih mangke keluarga Pak Sito. Wo, ayo wis padha ngadeke kowe cah loro ngaturno tembang dangu keluarga Sragen sing dikersake lagune apa. Aku tak udut sik, Nduk. Kecut sayane urung udut ya. Mumpung entuk jatah saka kanca-kanca. Wong radu Nah, ya. iki ora udut ya ora apa-apa ning iso di anu kok, Nduk. Ayo maju maju. Tawak-tawake, Mbak. Kok angil men monggo. Nggih, monggo kadang besan ingkang saking Sragen. Mbok Monggo pilih Pak, ngersakaken napa ngersakaken menika? mundhut lagu monggo Pak Bu. Mundhut lagu kenging mundhut penyanyine nggih. Anu Kenging dibetoten Sragen. mumpung menika Maksudnya tanggapan Mas. ya, mumpung ora tau payu nggih monggo nggih. Nggih, Pun monggo derek Pak. menika. Lagunipun napa Pak Sragen Pak niki melih. Paring dawuh ingkang gayeng napa? Saderengipun tepung kanji ingkang gayeng napa ingkang laras ragenanipun. Laras mawon, cocok nek ngono wis. Diaturke sing laras Mas, wong yo kabeh iki beda-beda pemanggih. Nyatane saka Sragen ngersake sing laras. Nek awake dhewe nyang Sragen mesti ngersake sing gayeng Sragen. Lah nggih. Tetep nuansane Sragen nek ngono ya, Nduk. Nggih. Nggih. Nggih, langsung mawon Mas Umar, monggo. Memang Memanukmu, Pak. Heh? Napa? memanikmu kok memanik. Lagu judulnya ganti to. Sok ngeling-elingke sing barang-barang sing wis-wis lho. Kok kurang piye nek anu nggon aku galo. Wong kula nika diajari Pak Surip ngoten niku judule lagu. Pariku entek manuk. Angger tak sarungi sangele ram iki. Oh lah nggih. Monggo memanikmu kemawon. Kunjuk pring keluarga Sragen ingkang ngersakaken nglaras mat-matan sumangga unjukanipun sami pun wangsuli kanthi mardika nyarengi tedak gambar memanikmu. Monggo Yayi.